Kayune Purwa sejati Ilir-ilir tandure musumilir maijo raya-raya rasinggota mantenanya oe oe oe
Wrohing Majora ras rinarasan gadining kandha kudhup kumedhap kadya pengedheping kenya kang tinali krama karana karenan tan karenan ronron panjrah ing siti tidhem rawing triloka taman candra hangalela pinerbawing surya ratri sinawung gitaning brahmana kang kepadaning isih Dobe wis tengahing dalu dereng wonten sampeting kandha wileting basa panyandra endah ingkang suwasana dasare wangsa katiga taranggana katingal abyor ing tawang sesemek seblake ngakasa biru maya-maya hanglam-lami Lenebutan rasa mulya kalamun mian jangkeping artika sajugotan wonten ingkang jijir sajuru-juru pindha tinaca dalma nalika semanten wis ngancik pancining gara-gara para repat Panakawan lumampah lon-lonan saking kitha Banyumasan
sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan padha dolanan Getuk mata ngantuk alah-alah tok getuk ayen ora petuk mata-mata ngantuk alah getuk alah matamu mata ngantuk apa Kang? Akhirnya mesti pungkasan kok mesti do selering. Iya. Sing ngendang Jaipong jan petuk kan. Iya. Iya. Goro-goro Kang. Iya, Tru. Goro-goro Kang Gareng. Ya. Goro-goro le, Tru. Panci goro-goro iki waduh mau wis gayeng-gayengan yup tayuban mur sarinan saiki apa Tru mat-matan awet sing nonton biasane iki karek kursi-kursi yang terhormat biasane oh tasih kathah nggih syukur alhamdulillah awake dhewe sing tenggani para sesepuh bini sepuh pandemen ringgit purwa. Mbah iya Tru, matur nuwun, matur nuwun. Oh nggih, menika nyuwun gending rujak jeruk selendang biru saking kula Bapak Mustari, matur nuwun. Oh nggih, matur nuwun. Pak D Mustari. Oh nggih.
Ayo diaturi rujak jeruk. Has manut. Biasane kene iki karemane Mbak Yuku Sri Ambarwati Setya ning Rom. Iya. Iya. Saiki nek tambah Setya ning Rom, halah piye to? Gur Sri Ambarwati iki awake pijer panas sawanen ae kok, Gong. Oh. Iya. Tak wae Setya ning Ron. Ha iya. Malah ngelu sirahe. Aja mbido Mbak Yumu, kualat ngono. Alah brek. Lah malah ngeyel. Ayo Mbak Yu. Rujak selendang biru apa rujak jeruk malah? Rujak jeruk. Maka Babar, panyunan rujak jeruk niki wau ana sawerane 50.000. Oh, 50.000. Neng kene, aja nganti didudono Fitri. Fitri anggere dhuwit umatane ijo wis. Nek wis kudu nglirik ya. Kandhane kok bocah iku jan wis bocah kok Neng mripate iki ming dhuwit ae. Ngono ki rada bengi sih, engko pajar mripate malah ijo. Kawan sithik malah abang, Bro. Oh, kaya lampu merah, lampu. Iya. Yo. Mugi dadiya campi Mugi dadiya campi rujake kinacar aning layang lambah-lambah kula katur pakdeku Sodri bakul kayu. Iya, sugeng dalu. Heeh. Nora suwe bapane to lewe
ketemu wanci gara-gara Kang Gareng. Wah iya le Truk Gong. Ya. Gara-gara Truk. Ayo. Ayo udara rasa sawetara. Wanci gara-gara iki Truk. Awake dhewe ngaturke selamat menempuh hidup baru. Kanggo Mbak Tri Susanti. Ya. Uga Mas Eko Rohman. Ya. Kang bengi iki wis dadi raja lan ratu sawengi. Sabanjure terus ngayahi kewajibaning wong urip netepi sunah Rasul ya kuwi urip sehidup semati. Ayo awake dhewe mung iso ndedonga muga-muga enggal kaparingan momongan rukun-rukun selawase nganti sak tuwa aja nganti pepisahan. Yo Kang Gareng, wah iya le Truk. Sing di idam-idamke ya kaya ngono, seger kewarasan lan uga diadohna saka balak bilai. Mane supaya awake dhewe tetep tentrem rukun tinebihna ing balak bilai. Jene wong urip wong omah-omah sok kala mangsane ya poso Senin Kemis kuwi penting. Ya. Sepisan kanggo mosoni awake dhewe ping pindho kanggo mosoni ya kuwi sing diarani sedulur papat kalimo pancer Kakang Kawah Adi Ari-ari. Oh ngono Truk. Iya. Sedulur papat kalimo pancer ya kuwi bareng sak laire awake dhewe lan sing jaga sak rina sak wengine dumadi saka nafsune awake dhewe kang sinebut amarah alwamah sopiyah lan mutmainah. Iya. Kenapa kudune dihormat supaya mlakune kuwi ora genceng angkoh, ora padha disik-disikan nafsune awake dhewe satemah iso dikendhaleni sak rina sak wengine Kang Gareng. Oh iya. Mulane kenapa kok kudune hormat Kakang Kawah Adi Ari-ari ngelingi perjuangane Kang Gareng. Piye Truk? Nalika Kakang Kawah arep lair raga sejati iki arep lair Kakang Kawah matur karo adike utawa karo raja sejati, wis Di aku kakangmu Kakang Kawah lila ora lair ning alam donya, waton kowe slamet lair ning alam donya, aku tak lair dhisik supaya gampang nggonmu lair. Lho kuwi perjuangane Kakang Kawah. Dhewekne lila ora babar ning jagat ning bareng sak lakune karo awake dhewe ya raga sejati iki. Ngono Truk. Ha iya. Bareng awake dhewe wis lair ning alam padang isih kantilan sing jenenge Adi Ari-ari. Banjur Adi Ari-ari kuwi kandha, wis Kang. Aku lila ora babar ning alam jagat padang iki. Watone kowe slamet iso nerusake darmaning urip ning alam donya. Aku pisan karo ari-arimu iki ning tak jaluk kurmaten sak rina sak wengine. Banjur Adi Ari-ari pisah lewat puser kuwi mau. Dhewekne dikubur bareng karo ari-arine. Kuwi perjuangane Kakang Kawah lan Adi Ari-ari. Mula rina lan wengine tansah jaga marang awake dhewe, nyengkuyung marang awake dhewe, kudune dikurmati. Oh ngono. Cara wong Jawa kuwi ya poso. Ora ketang nyireh 3 dina ngurmati dina awake arep lair nganti bar lair. Iya. Karo dikanteni banyu putih karo kembang kantil. Iya. Kenapa kok kudune ngono supaya atine tansah resik kaya dene banyu putih kuwi mau. Kenapa kok kudune kembang kantil Kang Gareng? Supaya apa sing dadi pengangen-angen awake dhewe kuwi tansah kumantil ning ati. Sak rina sak wengi awake dhewe tetep ya kuwi mengku sing diarani katresnan kang sejati. Oh ngono.
Mula kang kesaka kuwi nek cara wong Jawa kuwi hormat sedulur papat lima pancer kuwi ya penting. Hormat kanggo awake dhewe. Bubur abang, ireng kuning lan putih kuwi hormat sedulur papat. Ya. Kang kaping pindho jajan pasar. Hormat dina 7 pasaran 5. Iya dihormati. Mulane wong Jawa kuwi kebak ing pitutur kang becik. Mulane wong Jawa kuwi dadi wong Jawa kudune kebak ing petung. Tembung petung ora mung petung Jawa tok. Ora mung petung dina kang gareng. Ning sak pindak sak pecak, sak laku saben dinane kudune dipetung. Iki kira-kira aku mlaku iki untung apa rugi, salah apa bener. Kuwi kudune dipetung. Supaya apa? Lakune awake dhewe ora sasar susur. Ngono. Nggih, Den, beda karo di bengi to. Iya. Aku ini yang ngeluh aku timbangan aku digeguyu Dani nganti apual ayo tetembangan meneh sapa diajeng Rina aku sakake karo Mbak Narsih karo anu Nduk Fitri wis tenang kesuk tak wae bonus aja kuwatir bonus ya apa gawean meneh no oh ngono iya Ribon, gending meleh, tembang meleh, napa lakon? Lakon Dara. Pribon? Lakon. Selendang biru. Ha niki wau pun selendang biru kok. Urung. Oh iya rujak jeruk. Oh nggih selendang biru. Wah lali aku. Nggih. Ayo selendang biru. Nduk Rina ayo. Kor para yoga
Yuk, aja kesuwen. Kur meneh. Weh, suarane dikamuno apane? Weh, selendang biru. Cengkoke. Aku wis pokoke nek piyai siji iki tenan kok siji cengkoke nyendal pancing iya brengose ha iya nyendal pancing Bapak Haji selendang biru wis diaturi Kong wah iya gayeng terus ayo Kutut manggung, oh nggih. Kutut manggung, ya. Kaya ngopo kutute manggung? Aja kesuwen, ayo. Mbak Ambar. Pokoknya langsung aja kesuwen pokoknya.
Kempule mangga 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 nano nano sugeng lenggahipun para tamu sing kathah sing lenggah Mbak kasih oh nggih matur nuwun isih ditenggani pokoke semangat aku terus iyo Pakan
Pak Haji kok ilang suarane. Kutut manggung wis diaturi. Ya, lho, lah kae Bapak Semar seneng ngenteni awake dhewe, Gong. Lae mblegegek ugek mel sak julita. Anakku nggih Bambang Aruman wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa wis lair batin mantep nggonmu kepengin omah-omah? Inggih. Petro wonten dawuh mong. Piye nggonmu tak perintah tumuju ning Praja Dwarati matur ana ngersaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Piye kabulmu sanane, Dole? Inggih, Ma. Nalika semanten kula sampun matur menapa ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Rama. Namung nalika semanten Pendhita Durna ugi nunggal karep badhe nglamar Dewi Madendrawati, malah kepara kala wau dados panca bakah. Lah kok ngono? Nggih. Mila saking menika sinuwun Prabu Dwarwati paring karampungan sok sinten ingkang saguh ngaturaken wujude Jamus Kalimasada menika ingkang dipun tampi lamaranipun. Lah dalah. Bambang Aroman wonten dawuh kowe wis krungu dhewe cabarke nggonmu duweni kekarepan kepengin rabi ya Dole. Kae putra ratu tur meneh bebonone sing semono abote. Wis cabarke wae nggonmu duweni pengangen-angen sing kaya mangkono. Golek wong wadon liya mboten Rama. Menawi to kula mboten sesandingan kelawan Yayi Dewi Madendrawati. Aluwung kapejahana jiwa raga kula kemawon Kanjeng Rama. Bocah dikandhani wong tuwa kok ora gugu. Apa kowe arep mirang-mirangke wong tuamu, ha? Sepisan maneh tak jaluk sabarno ya nggih. Mboten.
kapalang ana kula mlumpat kadadunga kula medhot kula lila pejah menawi to pisah kalian Yayi Dewi Madendrawati. Bocah anake Semar kok dikandhani kok adu sakecap. Nyata kowe dudu anake Semar, minggato aku ora gondeli parat. Ah, pripun to ngono? Kados pundi sampeyan niku anak dhewe kok ditunduk? Keladuk tembungku to, Le. Nganti aku duweni tembung sing kaya mangkono. Aja tegake. Lakune adimu Bambang Aroman awat-awatono ya, Tru. Saking godha sang guru kulon yen pamutusa sang Sri Raja Sinatria ayo mandheka aja nganti mbacut iki wilayah kekuasaane panguwasaning para denawa entuk mbacut ora entuk ngrudha paripeksa wah gigit siung pengapih barat.
bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon lir kinencanging risang mawek gandrung ana bocah bagus nyandhek marang lakuku sapa kowe aku Bambang Aroman sapa kang dadi aranmu Sang Prabu tepungake wae aku Prabu Jayasyaka ayo bocah bagus sumingkira jalan iki arep tanggo liwat Paduka Sang Prabu arep menyang endi ngelingono aku iki arep nglamar Dewi Madendrawati apa wis ngerti bebono kang disuwun Sinuwun Prabu Ndwarawati wis kang disuwun Sinuwun Prabu Ndwarawati ya kuwi Jamus Kalimasada apa Sang Prabu wis entuk wujuding bebono wah ngatalah Prabu Jaya Setyaka ki apa sing ora dientuki iki wis kelakon tak boyong wujude Jamus Kalimasada minangka panglamarku karo Dewi Madendrawati Sang Prabu entuk ora entuk Jamus Kalimasada tak jaluk piye entuk ora entuk Jamus Kalimasada bakal tak jaluk dina iki kowe lak dalah sedeng bobotmu Bambang Aromanku mau wani arep ngoyok Jamus Kalimasada ing kene marganing patimu parat yo waduh mati aku nyata laruta saking godha sang guru kula yen pamututa sang Sri Yayi Werkudara Yayi Janaka wah iya ana apa Di aja kaget kang dadi adimu Criteng Resna kakangku
Dina iki Jamus Kalimasada ilang saka pagedhonging pusaka. Dadekake para Pandhawa susah dina iki. Weh lah dalah. Weh. Jamus Kalimasada ilang. Iya. Banjur mula aku njaluk tulung lawan Jlideng Kresna kakangku. Piye carane supaya Jamus Kalimasada balik ana negara Ngamarta maneh? Iya. Aja kuwatir, Yayi. Enten ana sedelok Jamus Kalimasada mesti bakal bali ana kene, Yayi. Kula ingkang sowan sinuwun. Ana bocah bagus nom-noman sapa iki? Kula pun Bambang Aroman. Lah dalah. Bambang Aroman, sejamu kula badhe ngaturaken bebana ingkang paduka suwun. Menika Jamus Kalimasada sampun kula pundi Koko Prabu. Wah, kowe Duratmaka maling Arjuna. Mengko dhisik Yayi. Mestine dudu Bambang Aroman nyuwun pangapunten Raden. Kula namung ngrebut saking astaning Prabu Jaya Setyaka ingkang sampun kumawani nyidra Jamus Kalimasada. Menika wujud Jamus Kalimasada sampun kula pundi. Ya, yen kaya mangkono mara jage Bambang Aroman. Ulungke marang aku kae jodohmu Dewi Madendrawati manggon ning keputren. Monggo kula yestaken dawuh Koko Prabu. Janaka wonten dawuh Koko Prabu, aja ilang kaprayitnan. Sawangen nganggo netra batin. Sejatine Bambang Aroman lawan Dewi Madendrawati kuwi dumadi saka wahyuning sandang kelawan pangan. Yayi, bukaan ki maraning batinmu semedya ana sak cedhaking Taman Keputren mbok menawa kanthi niraning Gusti wahyu sandang pangan iso nunggal sajiwa marang kowe Yayi Janaka. Yayi Werkudara ayo ditonton kaya napa Yayi? Kocap nalika samana gabyuk rerangkulan nenggih Sang Bambang Aroman dalah Dewi Madendrawati. Nalika semanten ical wujuding pawongan kekalih dumadakan wonten cahya ingkang ngebeki Taman Kaputren. Bambang Aroman badhar dadi wahyuning sandang ya Sri Sadana. Dene Dewi Madendrawati badhar dadi wahyuning pangan ya Sri Lohwati. Nalika semanten Raden Janaka patrat semedi mahaning suci meminta sih kanugrahaning Jawata
Wahyu sandang pangan dinten samangke lumebet wonten keluarganipun Bapak Sumani sak kulawarga. Yayi Janaka wonten dawuh Kaka Prabu wahyu sandang pangan ya wahyu kamulyan wis kelakon lumebu ana ing keluargane Bapak Sumani sak kulawarga. Inggih Kaka Prabu. Yen kaya mangkono Yayi Werkudara apa kae singkirna reretu kang bakal gawe tatanan sing ora bener kanggo Praja Dwarawati. Yo. Apa iki? Werkudara. Wah, njaluk Dewi Madendawati. Yo. Waduh. Waduh, mati aku. Sapa iki? Werkudara. Wah. Njaluk Dewi Madendawati tampanana. Wah. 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 Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Wah, baik. Wah. Semar wonten dawuh sinuwun wahyu sandang pangan wis kakon lumebu ning keluarganipun Bapak Sumani sak kulawarga Kakang. Nggih ateges sampun rampung lelampahan menika Den. Ya iya kula pun Semar nyuwun pangapunten wonten klentah-klentunipun anggen kula nyambut damel kula namung saged ndedonga sekali merdika tetep merdika selaminya. Rahayu rahayu rahayu. Nuwun kawula nuwun.